mambiat mayong paman suwarane gendeng Gendeng masih. diganti ya? Nah, nek gendeng ini kan ya nyumbuhne karo MC ini. Penak gendeng. Oh, penak gendeng no. Enek sebabnya. Oh ya wong gendeng iki bebas. Siji bebas, kelorone wong gendeng ora tau ngambung-ngambungan. Mosok to, Mas? Kowe gelem ngambung wong gendeng? Oh iya. Boten. Nyeram biai no swantara Mianyu wangi. Banyuwangi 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 wangi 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 wangi. Ayo, potong separuh loh. Ya, ayo ya. Kulon konong wetangan sagara lor lan kidul alas angker yang keliwat lewat Gembelang miangan. Belang miangan. Yuk, aja takon seneng susah kang bisa tanah indah. Ku melaring. Apakah kita siap pitik-pitikan? Oh iya. Ku melaring etok-etoke. Ya, Senajan aku belajar joget ning etok-etoke tenanan. Iya nama sih. Oke, ku melaring, ku melaring. Apakah siap? Sampun. Ji, roh, lu, taman sari Nuswantara. Pelamyangan, pelamyangan. Ku melaring taman sari Nuswantara. Pelamyangan, Pelamyangan. Ku melaring taman sari apa ya, saya pilih-pilihan ya? Aja ngono dik, ayo nyangeno. Agar raja kang Banyuwangi, rena bengi, sing tau sepi. Lanang wadon anekani, ilangake susah ning ati. Longgoreng pas
kesaliweran lanang wadon ubyer-ubyeran Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir kekeran jalan kebisik-bisik semayana kepatri janji kuring ketiaran sir-siran ambi kandangan gandeng asli Banyuwangian Krisna Budaya Mas Klewen enak-enak ayo kaya iso ya